lan ramyan ingkang sasangka punyang mangrengga ruming puri mangken tanpa sireng tawing nyowo sinawung jagating budaya ya ing kono tebaning tuladha menyang kedunging lagu lelakon lan pitukon lagu lirik gregeting angen-angen kagambar cipta rasa mewah karsa lelakon yaiku solah bawa muna-muni ingkang awuh lelabuhan pala lan becik dene pitukon nenggih pangurbanan ingkang dadi wining pamarsudi temah munduh woing pakarti wayang purwa kinarya pengilon sanging manungsa sawiji-wiji marma ginambar miring murid datan melok ginyosung sesulang pranyata hamung samar-samar sinamuning samudana turta sinemu sanggidunging warni-warni bebasan kang abot ngungkuli bumi dhuwur kliwat langit samudra jembarang langutan potakbut para diri maksi jembarang kutek ing kandha gancaring carita cacat ciri tinarbuka endah ediwus kawarna hukum karma kang minangka gring adil pramila ya ing kono mapaning saluka sapa nandur bakal ngunduh sapa utang bakal nyaur sing nyilih balekake sapa gawe mesti nganggo lanang wadon cinakup jroning gancar mukti mati wis winungku jangkaning kudrat Surya Candra nyang Kartika gilir gumanting njero wampah sajugotan ana wani badal karsane kang maha kawasa. Bumi geni banyu angin dadiya piranti lestari ning raga dene panembah pangesti nyang pamuji dadiya sarana rahayuning jiwa.
kanthi asesanti Sura Sudira jayane kanangrat suwuh Brastolah tekaping Darmastuti yaiku sejatining karahayun. Anenggipun dita kakae kwadi Dasa Purwa eka sawijadinuwi dasa 10 purwa wiwitan senadyan kathah titahing dewa ingkang kasongan ngakoso senengging pertiwi kapiting samudra loya kathah ingkang samyanggana raras para diri datan kadya gumelaring praja Ngastiraya gajah uyaya kuru janggala. Ngupaya negari satu cananto kalenadyan sewutan jangkep sadosa karana praja Ngastina negari kang ageng turinggih agung dasari ayem turinggih hayom pramilunasta negari ageng karana jembar tebane gedhe wulu pametune akeh kawulane sarta lumintu panguripane praja Ngastina dumadi saking darataran samudra pramila sugi supitan suapan kang sarta bandaran ageng dagang layar enten dalu anglur selur tanana bedha tilap tetepi sang sayan margi ora mung tani samya mungkulat lumyang telaten nggih nyungolah pasiten temandungi cengkar dadi subur lemah grasak dadi mawur pari palawija karang kitri tuwuh hambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane. Raja kaya pitik iwen gelar-gelaring pangonan tanpa cinancangan. Kalamun wanci surup surya padha mulih mring kandhange dewi-dewi. Nalika semana datan ana carane kandhang nganggo kinancing palang labet tebih tindak Durjana Juti. Kalamun wanci dalu hanggung gumarengking sebawaning sarasian bapa babamong tani. Samya liru kawruh ijol panmubab tata rakiting tetanen. Teman sing bodho dadi pinter sing butuh entuk wuwuh sing cingkrang lurir magang sing kutung banjur sinambung tutur tinular nalar cinatru temah mahanani lestari nggih Makarti widodha nggih Makarya datan kantun cagak tuwa ing tanen yaiku padayane kaya sotak atik lan iku pratikel tansah pinudi mrih ngrembaka satemah wuwuh tebaning pangupa jiwa. Pantes to lamun Raja Ngastina sinebat negari agung labet jero tancepe jejeg adeki gedya bore padhang jagati dhuwur pupuse tur tadoh kuncarane. Lah sinten to ingkang ngrengani Raja Ngastina wenang kinocapna mapan wasana pilahane dewi-dewi. Yen buta raseksa kethek pragusa pendhita peparat dewa wisik lamun ratu wenang ajejuluk sinten to dasa namanira. Dasa 10 nama wis mestani jejuluk Maha Prabu Duryudana ya Narpati Jayapitana Nararaya Jakapitana Sri Bupati Kurupati ya Maharaja Kendari putra ya Sang Prabu Suyudana Narendra Berbanda Berbandu Berbanda tekse numpuk brana picis Berbandu tekse sugih sedulur. Yata gendung wiyare jajalure keprabon pamekaring Ratu Sratri Tanana Bedhati pinunggal kang hawi carita. Nalika semana jare Respati manis sang Gunata keparmiya sinuwa Gusti nggih pinaturata lenggah dampar kang pinaripit ing kencana pinati ing Sutya lawarta remek babut prangwedani. Sinebaran sari-sari kungas ginanjeng wida lisah cepat kasturi. Denayak sang Hyang Prabyata katanggung manggung Jaka paloro-loro. Inggih samya ngampil upacara keprabon banyak dalang sawunggaling harda manika kadumas duwi panggo ingkang sarwa rupa kinebut laring manyura kanan kiring. Kongas ganjaning sang nata pindha prayangan blabar dumugi ing pamuraan. Tembene kang amulat sira sipat kamanungsane panjaya sang Hyang Bathara Bayu Diwaning ngangit ingkang angge Jwantah binayang bayang kecek ngempul hapsari kasuwargan. Arep sidhem permanem tarana banik walangan isih suket godhong kayu tarubah
samirana datar mampah ingkang kapiyarsa mung sing peksingkuk lan jalak ingkang mlunyul luhuring taratak dinarung suarane Kyai Abdi dalem kriya gening mewah kemasan inggih samya keparengan ambut karep dicat kapiring lan boten pating sareng kelang pating sareng kling samya mbagan lir madya raga muwiyasin keping penanggilan. Lah sinten wingking kepareng lenggah mungging ayun punika tawarnanipun pujangganing para Jangastina Pandhita Sukarima Sang Begawan Druna Yodha Hyang Kumbayana ingkang wis kathetha dadya parampara. Pandhita Wasis Limpati kagunan putus saliring reh ing Saniskara. Lenggahira jinajaran kelawan nata ngawangga Sang Prabu Karna Asusena. Ya Surya Madjaya Surya Putra ya Bismantaka ya Sang Tali Dharma ingkang wis kathetha dadya tanggul bebeteng ing kiwuh Praja Ngastina. Pamungkasing pasiban warangka ing Stina Satri ing Plasa Jenar Arkyana Patih Harya Sengkuri Harya Suman. Ing wuri pepakandir sagunging para kadang sata kula ingkang samya sumewa mbludak dumugi tata karambat jejel riyel harapet pipit tumpang dengkul gawe tanpa sela labes saking ingkang samya mara seba ketadak gumedher kawin Pasiban Jawi samya ngurmati Praptanurana Tagung Mandura Maha Prabu Sri Baladewa Yaka Krasana Yawasi Jaladara Riwaca mandhap saking titiyanira gajah Kyai Puspa Denta Kaliyah lampahe gleleng pacake saryan mlintir gumbala seblak sampur tanjak rangka drajak minggah pendhapi gapyuk rarangkulan kelawan ingkang rayi Sri Narpati Duryudana. Ariwuca mangkono sigra ing acara lenggah teka kaya mangkono panglucitaning Waradaya Sang Nata Kalamunta dereng kawijining lisan. Niring ulun kapur barisang murub bengrat sahanane ingkang
long rarasing pamyat rengganing Datulaya Sri Cinawi sesotya maneh sumawur sorot sumirat sirate mah ngilatat ya taranggana ujwalanira kumenyar pindha sirating yuang rawi Yogya malih kinarya palupi Surya putra Narapati ngawangga lan Pandhawa tur kadange len yayah tunggil ibu swita mring Sri Kurupati ing Astina kinarya kulakul manggala golongane rang